Neng Andi Akang Asik Yona Kung Randara Uslamita kon wong aras-aras ke ijen wong aku elat awakku iki ancen dihukum nan karo ewa ewa-ewa ki dok elek kenan karo aku ungo embek dicuk iki lentrong Oh, Kang Ajis, arep emoni apa? Aku aja kok, aja nan. Leungo Kang Ajis, antalane. Tenan lo, antalane jamuro. Nan ncak-ncak. Ncak-ncak oto ambine. Kang Ajis nane ya neng ruduki. Nan. Lo neneng nenek aneng taro ambiku dihawa iji neneng jadi awak enek itu nudu ambu ambiwi nenek bingung nganget asan hati hapak wis hati imba ondo ondo itu Mbok kelihatannya ya awit inggal apa atiki rana sing amar aku ilik neng Mbok wis dipek ukang hatu Mbok dipek ukang hatu aku wis neng anak mis ulanan etok we Mbok ya rana Ralem ning mbok iki ya antep atine antep kapan aku abi asane mbok ngono aku nek enteng neh Udung kok duwe adi ya raneng lan ora open ape mbok ning apa ati iki engko Mbok ki hawa-hawaan aja. Apa ki atine ora ana-ana kok mbok maksud. Kenara mbok hawa-hawaan ra. Nan we. Ora kok mbok kena hawa-hawaan. Egere olong. Iya, Pak Kuki. Res nan asane ati. Nggo wong nahno ati ae. Aice waduh udek nan. Aku omong karo wong umum ya uyu ae. Muni udek ana muni njaluk kudek. Ora omong karo wong, ora ana sing nguduhi. Kang Ajis ki ngat nanti, ora ana ora ronan. Monggo aku sing nengara ki urung ngawidhep. Ora ya akeh jae. Apa Kang Ajis ki nang utho ki oper hecak kaya. Kaya ora olah ora apa kok nang utho ki oleh awean apa nek ra wong ndeng
Ning mbok aja impeke aku lho. Impeke iki arunan lho. Ora inget adine Agus. Iya, Pak. Wis ono wis. Tadi dianan acan wis tak akoni. Marep waduh, adonge yahne iki aku Pak Pung. Lung. Awakku nganti icit. Ici iki risi. Nara di entake ya do ranti. Ici iki kon darane piye ora anti risi. Pemen pemen ki wong anton. Engko arane ae omong ici ki apa ici ki. Kaya ono oprak kok omongane ici risi. Wah. Wis tak obok nang ini. Wis angan acan ku ya mesti hatel. Gatel. Wayah ulun, Ger. Joko Budu. Melas temen kita. Ditinggal lunga sedulur tua. Nanti kita saiki goleki keloro-loro. Turu ana ing tengah ngalas kaya bisa-bisane turu kepen. Mestine bakal ulun gugah ning. Ulun mriksani nggone turu iki malah apik. Sandangane dinggo bantal. Joko Budo, Joko Budo, tangi yong, Ger, tangi yong, Joko Budo. Apa ini? Awe aget, jasing wang. Enak-enak awe aget ntias ing wang. Awe aget ntias ing wang. Kita durung ngerti marang ulun kami. Nenge kertop. Ulun kuwi aku. Kita iku kowe Joko Budo. Unek atiku. Urung empung ora ocong kok dini. Dini ki sengeni. Ora aja dini aja laisa. Aku iki dewa saka kayangan, Joko Budo. Main dia, Pak. Kayangan. Kayangan iku daleming para dewa. Sing nyok gumepe upuk. Kayangan nyok gumepe upuk erung po. Cedak karo kono ning munggah meneh. Gone limi mepe kerupuk kae terus munggah wae tekan kayangan. Apa ada lupa apa? Ya. Ulun iki dudu bapak dewa. Dewa. Yen kowe ngaturi eyang utawa simbah. Oh. Mbah dewa ngono. Dewa sing nyok eneng adangke ita. Apa? Nyok laranan. Iwo senyok nengke adange ita. Sok seneng. Senyok nyenengke padange tita. Ya. Wong ora entong reomongan. Ora ya. Nyok neng adange
ke utahe Titah. Kulon sing sok seneng madangke atine Titah kaya dene kita iku, kaya kowe Joko Budho. Nah. Apa Joko Budho? Atur uwun. Iya. Gini kok bisa matur. Kita tak engkani. Iya. Kita tak engkani arep tak ulun kuwi itu ya eneng. Eneng ki seneng kok. Eneng darani jeneng bocah. Joko Budho. Iya, Mbak. Syukur yen aku wis seneng. Lasono engko dilas. Lasono nek ya kang kuwajis. Wis uwainggu. Wis uwainggu lek ramu. Wis rong minggu. Uwainggu. Uwainggu. Duwami. Lah kene iki ya rong minggu. Ulo niki jadine ngerti kang kok karepake Joko Budho. Ya pancen nggonku teko merepeki kowe iku bakal mitulungi. Rene kowe kepengin nusul kakangmu, ra iya to? Ini to, Mbah. Asane atiku iki idek. Judek. Nang mah ancane mbok. Mengko uwa. Iya apa si mbok kok enom? Ya mesti tuwa. Wong mbok ya uwa. Uwa sing tak enengi ming akang ajis. Iya. Ingat. Lunga ya. Udu nang mah esuh. Ora neng. Atine bingung. Bingung ya. Aja wong ndeng. Mangkonan. Ya ora gendeng ora. Pancen kersaning dewa kowe iku dikersake kaya ngono. Imba hari-hari ngut. Bendino merengut. Upane. Iya. Upane ngut. Pancen rupane kaya ngono kok mbokmu. Pakene, Mbak. Dewa iku ora kagungan gawe. Alah, dewa kanggo wenuwen. Kok warna-warna gini kok ngerti. Ali ule. Ana Mbah Weneng. Yo. Gawe neng eta. Monggo anggoku kuwi anggo ki apa, Mbah? Awakmu ra ngono ta? Tangga. Oh, tangga. Anggaku ra ngono kok. Loh kae wong encah. Kok kae wong piye? Encah susah. Oh iya. Adane atiya namelan elet-elet dikat. Kuwi daudeg e. Aja. Budeg. Ora budeg, judeg. Iya. Elet-elet ora ner. Kat. No. Iya. Ucah. Nek mbah nang anggon ijo nggonku neng aku. Neng inti hari ini iya, nih Mbah. Udu hari ogo kae lho Mbah. Ora, ulun wis inti hari. Udu hari ogo kae. Mose ra ngono ta? Aku iki nek ora mu akan ngacis ora neng okoke. Iya. Iya Mbah, aku isane neng ora uwat. Lho. Ora usah nangis. Aku arep alu. Aja ngelalu. Ora. Simbah teko. Kowe umpul lelet aku ra iso elat to, Mbah. Iso. Adewa iku pinter, aja meneh mung celat gunemaning sato iki, gunemaning kewan dewa ngerti. Omahe ana ora urang apa-apa ya. Ora apa-apa ana. Apa ya to? Ayo panganan akeh. Ora apa. Ra mesti ngene ya Joko Budho. Iya. Tekaku mrene iki pancen arep goleki kowe. Mbah Dewa iki arep maringi supaya kowe ketemu kakangmu. Mbah. Iya. Ati. Iya ngerti. Kakangmu iki saiki neng pertapan sing aduh banget. Ijo apa, Mbah? Nang ora engkel apa? Ora nang negara, nang pertapan ku ora nyambut gawe apa-apa. Oh, antre. Yo, ngenger. Nek iso antre, Mbah. Iya, heeh, nek nggonmu nyantri. Nek nang uton nek. Iya. Kuwi ana ing pertapan Andongpura. Waduh banget. Ngliwati segoro wedi jembar banget. Ora diabeh.
Yo, kiwa tengen wedi ora ana wit-witan. Ora ana iki le titik-titik. Ora ana apa? Kabeh di ngono. Yo, yo. Ora ana akange titik-titik. Ora, ora. Pikir? Ora. Krikil cilik-cilik ana. Cilik entik. Iya. Kok nggo dolanan apik. Ning ora nes iki. Wong krikil kok jenes. Ikil kok banyu to. Ora ana banyu sekolah. Apa di? Iya. Panas, Mbak. Iya, Pak. Amoni. Kuwi rak nek kowe arep mangan jenang, eh. Kok inggir. Saiki ngene. Supaya kowe ora ngelih utawa ora ngelak, Simbah arep maringi dolanan. Wah, dulan. Aku peneng. Iya. Wah, mbanan. Iya, iya, iya. Nah, dolanan. Ora anang apa itu, Mbak? Apane? Owewe. Aku iki lanang, biyen aku iki ya titah ya wong lumrah. Pancen para dewa iku ora ana sing cukur kabeh. Ora ning ukang oteng ya, Pak. Ora. Bubuti, Mbak. Kene ya ngerti kowe kuwi warna-warna. Ngerti. Anak orang tinanang kon jek ndek. Iki lho, iki dolanan sing arep tak paringke kowe iki. Apa, Mbak? Rupane ra apik ta? Kaya apa? Ora. Rupane kowe muni piye? Apik ta? Ning aku ya ora anculi, Mbah. Engko eru. Ya ya. Ning ra apik. Aja lanalane, Mbah. Iki kaya apa? Kaya ba? Hm? Kaya ba? Bathuk. Ya, kowe kirangane anggap adi uru. Loh, iki jenenge banyak emas. Banyak? Iya. Ora ana sing ikit. Sing apa? Kok banyak. Ikit ora. Ora ana. Sedikit. Oh, iya. Banyak dudu banyak. Sing kok karepke kuwi iki kewan. Ning ati. Mati iki wis dadi dolanan iki. Jenenge iki banyak emas. Banyak emas. Iki mengko. Iki rang gram. Wah, banget iki. Pirang-pirang. Ning erone ya wis entel. Kentel. Wah. Erone hanya ana. Piye? Wah, angel iki ya. Saiki ngene. Iki hanya to, Mbah? Iya. Ning erone ya wis atos. Wis. Utus. Iya. Ati kuwi wis kabeh wis dadi dolanan. Oh. Iki nek tok jawab tok tembungi iki bakal ngetokake panganan. Omben-omben apa sing kok karepke bisa kalaksanan. Wis raleh aku, Mbah. Iya. Saranaran adang. Iya. Adang ki apa? Madang. Iya, inter, Mbah. Ah, kejaba kuwi kowe tak mene iki teken kayu jaitun. Iki nggo mes. Ora, Simbah ora. Seneng nek kowe ngemis. Iki ken go apa, Mbah? Iki nek kowe kepethuk apa ula, apa macan, apa sapa wae sing arep ganggu gawe kowe. Entuk aling, petuk maling, iki tok sabet nganggo teken iki. Ora oklek, Mbah. Ora. Sebab iki ana jime. Aja entuk, Mbah. Hus. Iki aingon ger to. Wong ngertak paringi kok malah ngono. Iki ken iki hanya emas. Iya. Ora kae apa, Mbah? Iya. Ora enteni. Iki mengko tak coba kena, ora kena sak karepmu. Oh, Mbah. Ning teken kadang-kadang tak ejen ana ora tuangane liki. Oh, mesti metu, ya. Yo. Anjur teken iki nek perlu tak jaluki tulung metu jime arep mitulungi kowe, ya. Engken iki aku. Iya. Jim Jaitun jenenge. Wis ya, Ger, mengko mundak kesuwen. Ulun makayane. Erek kamet. Iya, iya. Erek kamet. Erek kamet ya, Mbah. Iya, iya. So, aing ini ra. Aing kok apa, Mbah? Paing gitu. Ora pinter. Wis, wis. Duru kirangane. Wis, Mbah, arek kiamat, Mbah. Duh, iwo, iwo. Iwo ki akeh sing anis. Manis. Duh. Arep ana ndang
Kok gandang-gandang iki sapa to kuwi? Adasan. Mbok kok takoni. Omahe arak. Aku wedi kok kaya wong edan ngono kok Kakang Mas semua aku nak nakoni. Ya wis tak didak. Iki nggon apan? Ayake omahe ndenge arak. Arepane ana ndong ning nganggo ujuk. Ki adasan iki. Ayo wae. Ayo wae. Nih. Loh. Kang Ajis ta? Wis. Lah. Kok ngaku Kang Ajis? Mo, Kang Ajis. Kang Ajis aku do adine owe. Endeng ilang-ilang, bingung ta we. Wong edan ngono kok ngaku Kakang Wasis. Wis awake hancur. We. Anu ndang mari kangen kono jukukno pangan kono gek kon lunga iki rak wong ngemis. Ah, cewe. Ora itu. Ore ora mu. Kok iki wong edan apa wong kepiye to? Eh, kowe ati silang-ilang we. Loh, aja ngaku aku. Loh, kowe ndang nan we. Eh, aku adimu odo ta? Wes aku ora duwe adik kaya kowe kuwi kok. Kowe iki taleke inggu. Nyok kowe tak wenehi duwe wis kono gek lunga kono aja ngene. Kowe rayan wong wedok ora nah. Eh, kok ora genah-genah? Eh kan lunga kono. Wong edan ngono kok dadak mrene kok lunga. Ora ngajar kowe ya. Meneke ra genah kowe. Kaya ono karo imbok ayu imbok reng. Apa? Kang Aceh sewe alinan ta? Aku odo. Aku meng lados kok inggu. Aku ki ora duwe sedulur kaya kowe kuwi. Engko nek we tak eling ucak. Eh? Nek tak eling ucak. Omongmu kaya ngono. Nek tempiling rusak. Sing rempiling sapa? Eh? Ora tinti. Kono to ngalih kono aja. Ora aku. Aja ndek-ndeki ati to. Wis sapa to Kakang Mas? Aja dileki kaya wong ngamuk. Wis kono wae kono. Nyepet-nyepeti ngono wis kono. Ada-ada dileki aku. Tak ajar lho nek ora gelung kok. Ajar Aceh sapa ajar Aceh? Ajar Aceh sapa ajar Aceh? Kuwi omong apa kaya ngono kuwi omong. Ajar Aceh ta. Kowe aja gawe geger ning kene kok jebul. Udah lek ajar Aceh ajar Aceh. Aceh Aceh ndeng. Lah malah ngono iki gendhing to. Lho lho lek adatong men. Kowe ngono iki gendhing. Ya, wemblek. Kowe ngono kowe. Eh. Ayo kowe gelem lunga ora? Wis kono lunga. Kono engkonmu. Kono ya ora lunga kok. Heh. Kono engkonmu. Jong isin-isin ke kowe. Kono to engkonmu. Kusik-kusik Kakang Mas, kusik. Piye-piye. Kusik. Kae kok bareng tok cebleki mau kok duwe duwe dolanan apik kuwi. Meng duwe dak ya nereng. Wis. Ora kene, rada cedak kene tak kandhani. Mah isa oket. Kok pandre ra gelem cedak kene? Ya langkung. Kowe ngunake apa? Cah edok ya langkung. Halangkung ki apa? Acis iki akan kunti ora, aja ewet. Eh, kowe ngunake cerewet aku to? Angget ke ada-ada dileki akange mu. Hosoki we. Hosoki ta. Hosoki inti. Asa iki apa? Asa inti. Asa inti iki apa? Apa? Gosoki mesti wah. Omong kok ya kaya ngono. Lah ucapane dalok. Hapukane. Sing tak gawa ki apa to? He? Kang Aceh aku lase owe. Aku ki diompo wewes. Ya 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 ya. Aku mau meng nyoba karo kowe kok butuh. Aku alu lho nek owe ora ono. Ya ya ya. Kene-kene iki ki Mbak Yumu iki. Abi ta? Ha? Ah, oh, jare. Abi ki apa to? Ini meng abi aja ono kok di ewangi ngat. Lho. Bompe idul mbok kae. Malah unggul to, eh. Kene-kene. Mbak Yumu ki ditepungake ki Mbak Yumu ndang mari kan. Mau wae ae empung angen kok. Eh, engko aku loni wae ya, Kang. Ku anggere ora gelem tepungan karo aku kono lunga wae ra nang kene. Kene-kene to, kok ndak ditundung karo Mbak Yu. Nek uruh aku loni wae ya. Wis, ra ya nek ning omah ora mbune ayu. Heh. Loni wae ya. Wis ora. Ora. Emah aku angen nak.
Karo apa? Wes Ben, aku dijaluke. Ayo ni, karo apa? Ucul adata ewangi aku eleke. Budu. Heeh, Aces. Kowe aja banget-banget. Anget-anget apa? Ucul kok anget-anget. Aku ki ada ta ucul kowe? Lho lah, ya nusul saiki wis ketemu. Ayo aku aja ta ampek. Ora, ora, ora. Wong ado-ado adine ora edi ampek. Adine apa? Ora edi. Ora edi ki apa to? Yo, cah edok ora cah. Sinoro wedi, sing cah edok ora cah wedi. Ora cah ki apa? Ora pasak. Ora ngurno. Bodho adiku cah bagus. Iya, Kang Aces. Kene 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 kene. Ma andeng ta? Ya, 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 tak. Aja engko nambe ta. Wong andeng kok ambe. Iki Mbak Yumu ki kepengin weruh. Mah aku ora neng gawa kuwi. Karo aku ngnit. Engko nek ora gelem tak tundung lho kowe. Ayo kae leng ae ora ora. Aja kereng, kowe sing sumeh ya mari kangen sing sumeh. Aku ora sengit ning banyakmu kuwi tak peke kene kuwi sing tak gawa kuwi. Uzun cut we. Ora wong aku ki jenak kok kowe mangkelke omong kaya ngono aku ora ngerti omonganmu. Aku lanan anyak emas. Iki disenengi karo Mbak Yumu jare. Nek neng karo aku ya iki entuk dinengi. Ayo. Iya ya engko ya seneng karo kowe, Mbak Yumu ya seneng karo kowe. Nek ada ora nenge ya embel. Ya wis aku seneng. Kene neng kuwi tak pek. Nyawa. Kene kene kene. Wis ono aku apa-apa oleh seneng neng iki seneng ora. Banyak emas ya jenenge bodho. Ora uku aku. Ale ngopo kok ora le tuku? Aces kuwi ora uku lasi wong. Nah mentok ning endi ku? Alas ndek wong sik lasi kok. Sing apa? Lasi. Sing melasi. Nah, wong kok ire. Aku ya ndur ngomongmu werna-werna. Lah, lasi ipa. Lasi iki ipate ada ora mau ucap. Ora, lah kok iki dadi tok gawa wae iki njur iki karepe piye to? Gunane piye iki? Anyak emas nek diuwun anyak-anyak emas aku alo empembus. Upama ming banyak kok ngene iki. Upamanya. Hah? Piye? Upamane. Oh, aku kira ngerti basamu kuwi. Anyak aku halo anganan sing empling. Apa? Empling. Empling. Halo anganan sing enak. Etet. Enturi iki. Tenane antun di. Apa mengono wae aru? Angere wae halo anya. Kok cobanen mari kangen cobanen. Aku halo anganan sing enak. Iki enggak ilas nong. Anu no alas di upane aja Pak Wit enggak ini upane. Nek tak coba ya bisa. Men enti. Oh, muni piye len jaluk muni piye? Anya, aku halo anganan arpeju. Oh ya, saiki tak coba nih ya dong. Ora neng aco. Heh? Ora ana wirune ra ana aco. Aso. Bakso. Aku bunek tenan lho, Dok. Wis, saiki tak cobane ya. Banyak-banyak emas. Aku njaluk bakso. Waduh. Kok ana tenan? Heeh. Ning ora ndak. Iki lho. Heeh, ning bakso tok, wo. Kuwi tak enak. Weh. Ora kok. Ya, ana tenan. Kowe lah seneng kuwi apa-apa bisa aku mesti njaluk makan. Anan sing enak oti. Ales-ales. Ya, wis saiki ora usah ngliwet barang Kakang Wase, wis duwe banyak iki wis aku seneng. Ning ile. Heh? Ile ae ayo. Ya ora wong dadi ndekku kok nyileh ya wis nek kowe arep butuh apa-apa aku sing njalukke. Akal ujumu ki ya Kang Aces. Ya sing sabar ku ya Dwi.
Wis aja omong kok ngono kuwi to. Kowe kok omonganmu kok werna-werna. Wis kono saiki lunga. Iki tak peke banyake. Lho, lunga piye iki? Wis ben lunga. Wah. Budu, iya. Kowe ya nyerungo karo aku. Kowe ra tresno to karo aku? Heeh. Mm-hmm. Ki Mbak Yumu ora seneng nek kowe mapan ning kene. Kowe ya lunga kono. Kowe iki kok ati wong anang kok ndeng anget to. Senam mangkelke kok ngunekke demit ya. Barang. Iya. Kowe lunga, lunga ya. Iya, tak ima. Heh, lunga. Tak ima ta neteng, iya. Iya, ayo lunga ora. Neteng ki apa? Iya. Ayo lunga ora. Iya, ayo lunga ora. Wis kowe engkel wae ora. Iya, kowe engkel. Ayo arep apa? Ah, kok ora ngatu nganggo teken ki ngopo kowe arepan? Upamu, Gus, ning engkel wae. Heh, ora ima. Apa ke engken? Ya apa mengko ngono kok. Iki akangku alesnya karo ayu irang ketok anane ceprut. Kenapa bodoh kowe kok ngundang aku? Aku ora-ora ngetatiku. Kenapa aja nangis bodoh aku manut karo. Oleh akangku wis hajutmu. Purwis api. Terus api ayo no. Araku reng. Kudu reng. Ari. Kaim reng. Iki hanya emas dialog. Bahasa nuduh wis ngkeke. Diundung. Diundung ingat. Encem para. Karmu biye budu. Encem ki apa? Kejem asem apa ranggel wi ayo saiki karmu kepiye bodho alesno aku gawe wirang karo kakangmu alesno weh aja takon dosa wasis mari kangen aja takon dosa kowe ayo sabar to bodho ene ali iki aku tulung ana. Tulung iki aku dhewe kaya ngene iki. Aduh kok jambake kaya ngene iki. Aku mlebu meneh ning kayu jaitun. Ayo wis tak uka. Oh iya. Kok nengenan opo?
Acis. Kang Acis. Kowe sapa kowe? Hei. Kowe sapa? Goleki Kang Acis. Joko Wasis. Ki lho. Ana bocah goleki kowe. Kula udo amine. Wasis. Kowe apa? Nengi. Aku pepati Ate Aya Samsul Haji. Samsul. Kang Aceh sapa eneng? Ono, oh ha? Kang Aceh Sandi. Lah kuwi Kang Aceh. Sapa iki? Sapa eh? Sapa? Eh? Aku Cur, Kang. Kowe iki inggat endekane ere iki. Bodho, kowe kok dadi malah nusul aku ki njer kepiye to kowe? Lah aku sing tanengi Kang Aceh, helet-helet inggat, helet-helet ngo, helet-helet li. Kulo, kuwi sapa he? Menika adhi kulo Joko Budho. Adhimu. Inggi. Kowe nang kene apa ta? Aku ngebani sayembara ning ora bisa jari. Lah ndeng parah. He? Mbani ayu ora, kowe ndeng mbu apa ora? Oh, aja kaya ngono, aku ki ora iso ngusadani gerai sang. Ayu ora, kuwi tambani kuwi ndeng apa ora? Ora. Adi encak. Wis angel aku nanduki omonganmu. Owe ora ica ta? Iya ora iso aku, heeh. Endi sing ora? Ora apa? Matur karo Sang Prabu ki matur aja jajus-jajus kaya ngono kuwi. Suwun. Heeh. Sopo kowe Joko Budho? Adari oca, Kang. Uwon? Iya, iya, iya. Kula ancuki Ayora. Ancuki. Mangsuki wah ngleboni. Iya ta kok uja-uja omong karo wong ora nah. Kowe arep leboni sayembara ngono apa? Langke. Kaengesan ancar napa hoten entuk ning ngono wong sing pinter-pinter raja-raja wae ora padha bisa ngusadani gerai putraku karo manis lah dawur kok uwon lek ambani awur ora apa ora apa asatikan tak ambani ya wis ngono senajan rupamu sing diambak kok upa-upa sing ambak sing diambani inten tau bon putraku aromane selenggah jajar karo aku. Endi upane aja apa? Nek kowe bisa ngusadani bakal tak dawuhake karo putraku. Nggih, bon. Oh, akan haitun. Akan haitun, owe tak aluki won entuwa. Ambanono iki uti. Uti agari. Hei, Cimbarakun. Kowe metu saka jiwa hangane kesumo dewi. Ayo, mari aku kowe. Hei, sopo iki? Ayo. Yen aromanis. Loh, aromanis. Loh, sakit ngendiko. Wah, walu yo kados wingi. Aromanis. Ngarinan we. Kowe bisa matur eh? Aku sapa Arumanis? Kata keke Pak Ut. Panjenengan inggih Rama kula. Wah, oh, wis mari tenan kowe. Wis bisa matur apa menawa. Arinan we eneng. Konjet apik ucul. Derek Raen inggih putra sampun saged ngene duwe ojo ranti. Sang Prabu. Adimu bisa ngusadani kene. Inggih. Budho. Ula. Mbok ya diweneh aku wae. Ya. Aja ono, engko kowe adu karo Ayu. Iki anake Atu. Ya wis. Anak Atu Joko Budho. Ipo nama. Ya. Amaras. Amari. Aku netepi wae sing pangandikaku koyo Kang endikaku mau ngarep. Yen kowe bisa ngusadani gerai putraku, kowe bakal tak dawuhake karo putraku Arumanis. Kowe isa kulo engkem suwan suwun. Monggo ke sana, kula aturi majeng. Dayi. Sinuwun. Panjenengan sinten iki sana? Kulo Prabu Klono Tunjung Dimurti. Oh,
Prabu Klono saking bantarangin. Kulo badhe nglebeti sayembara. Oh, nglebeti sayembara. Nggih. Nanging nyuwun pangapunten. Anak kula Rumanis meniko sampun dipunusadani dening lare meniko ingkang nami Joko Budo meniko. Joko Budo? Iya, terus sak meniko wis Rumanis bojonipun Joko Budo. Abu, Abu, andinge ula. Uta alam wis ati ujune. Iya, drun kok kene mau alam. Atur, atur, maju atur. Waduh! Waduh! Men, ati ya men. Ati men Abu Joko Budo kula won yo rening klono tunjung dimurti wis maut iye semingkir lan wis bali ono papan dununge sesuk golek dina sing becik Sang Abu pake karo putraku karo manis Sang Abu piye apa Ika apa Pak Ika uta alam tak keke kanca kuleh. Lah kowe iki kepiye? Wong sing bisa ngusadani kowe mesti tak paringke. Kula ra isa ingone angan ndi. Budhe aja kaya ngono. Iye, Aces. Ayo ditampa iki ganjaran sing diparingke ning kowe. Atur uwun kula aringi ujo. Kula inggih rek uwun. Iya, iya. Wis kok arep arep manis. Weneng ra? Seneng. Ati ujoku. Ayo seneng. Yo aku roki. Ya wis kana dicam mlebu nang taman kana. Arep manis.